Bismillahirrahmanirrahim. Iku akeh lan gampang, lan wis dadi pakulinan kaya subuh kopi utawa teh marang tamu. Lan aweh makan marang keluarga utawa sanak famili. Mung wae kang kathah ora ana niat nyungkemi lan ngegurungake dawuhe Allah. Sangka iku ngamas kang ditindakake ora bisa nimbulake labet ana ing perkara peningkatan iman marang Allah. Lan ini kadang-kadang wis ra gelem cah wis dicawisi wong ra gelem mangan. Iya lah kan dikarbake dawuh lahum ajruhum iki sekabeh kenikmatan ana ing swarga ora dimetokake saking swarga lan ora susah krana kuwatir pegutene nikmat. Lah nek pun la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun wis mandunyo yo la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Nuli sausé kita dijanji-janji di pengiran kang kaya mengkono iki. Apa kita duweni rasa demen kepengin bisa gaya apa kang dijanji jarake dening Allah iku. Iku terserah marang kita kabeh yen ora duweni rasa kepengin oleh ganjaran kang ngono gedhe niku, terang yen iman kita ku durung murub senajan wong ku duweni bidara ulama utawa pemimpin Islam. Yen duweni rasa kepengin bisa oleh apa kang dijanjake dening pengiran iku muni ngamalake. Terang yen wong iku wong kang murub iman. Mulane bentuk pembuktian itu pembuktian dari segala pengertian sehingga dijalani iku bukti iman. Lah nalika wong ndadekake keimanan iku kudu dinyelmoni. Sehingga nek wis dinyelmoni ngamale iku dinyelmoni. Nalika dilakoni nalika duwe pengertian dilakoni akhire istiqomah dadi wong sing apa cek orang sanggane dadi wong sing tak wah kudu dikabukti Gusti Allah kalau nggih Allahu firatun khairum min sadaqati yatba'uha ada wallahu waliyyun halim wa la bisawab. Nyemak Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Nomor 1 Bismillahirrahmanirrahim. Walakin yazan lan tetapi wajib apa khawdu nyeluruhi fihi ma indal ilmu lan ilmu nahu bisa kelawan sebab anane syarat. Ija'at roto kohadi syariat apa iki syariat bilu hotil Arabi kelawan bahasa Arab wakul syariatil lan utai saben-saben syariat lata baru ura bertelo ura jelas ila bilu hotil kelawan lubak waya siru mengodadi apa ta'alum mutil kalau wati sinau mengunung bahasa alatan iku alat wa minal alati lan iku sengasen beberapa ilmu kita bagai khoti iku ilmu nulis tulisan illa anna dari kang suni ilmu kita balai saya kurang apa dari doruriyat iku mesti inkana krono Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummiyan iku ummi walau tusawwiro
senajan den gambarake Istiqlal hifdzi apa ulin dewe nyapal bijami iman lan kabeh barang wis mau kan den krungu apa malas tuh nih monggo den sugihake sowan kita bisa nulis walakin nahwal tapi Istiqlal hifdzi soro iku dadi apa Istiqlal bi hukum aziz lan hukum apes fil walibi dalam kaprae durian iku bangsa mesti. Jadi nalika akhire wingi diceritake ilmu-ilmu sing kedudukane lebih penting beda karo keberadaane ilmu alam. Tapi teng mriki dijelaske walakin yazalul khawdu fi ma bisa bisyar'i. Ngajar ilmu nahwu lan lho iku ora klebu ilmu agama nang wong Islam kudu nyelurupi ilmu loro iki. Jadi kados kula njenengan ngene teng mriki teng majelis niki niku ka ono sing ahli nahwu, ka ono ahli bahasa Arab. Nah iki wong Islam kudu nyelurupi Mas yo ngoten. Dadi usah mulane mbok kangge awak dhewe niku diparingi kemudahan dening Allah lumantar beliau Kyai Haji Misbah Mustofa. Nggih, badhe kandung maca, kandung ngen praktek begini ku kadang-kadang karena melu ngomongno wae kadang-kadang rasa anasane opo kok wong Islam kudu melu ngerteni tentang ilmu nahwu, ilmu lughat sebab agama Islam kok kanthi lughat Arab. Kan juga lucu karepe piye mang contohnya umpami laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma antum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Nek awak dhewe gak ngerti iku hafal apa ya sehingga biyen zaman saya sopo sulu nekani Khalid bin Ali Al-Habsyi. Mulane lucu wong anggere ana wong pidato bahasa Arab ngatong rumakane ndonga padahal niku pidato ada asal ngatong terus nggih nuduh watong nggih ngumpet bahasa Arab rumakane ndonga padahal iku cerita mulane nggih awak dhewe pun kadung telat pun kadung dudu usahane awak dhewe kanggo merduni tentang syariat anak putune dijogo dititipno ning pesantren tengene pondok soalnya kepedulian iku mangke sing bakal nggih iso neruske lakune awak dhewe nek ora ana sing iso cerita nggih. Mbok sampeyan iki lho niku sampeyan pun iso maca pegon. Napa sing diserat niki sampeyan waca ngen sapa iki sampeyan laptop karepe. Ya sampeyan pari sak uli ra ngerti ya. Salah ora ngerti apa meneh saya. Mas jadi sebab agama Islam itu teko kanthi lughat Arab. Saben-saben syariat iku ora bisa percaya nek ora kanthi lughat. Nggih. Mahwal Islam al-Islamu huwa dinun maja abi Muhammadun. Wih. Iya. Agama Islam iku agama sing digawa teko dening wes. Ora iso apa-apa jen. Jadi ngamuri lughat itu jadi alat setengah saya alat yaitu ilmu tulis. Ilmu tulis. Ono harokat, ono jabar, ono jer, ono pes. Ono fathah, ono kasroh, ono doma. Sampai ini masih on tulis fathah sak cerita durung kawan sampai nulis bener gak yakin loh. Jadi fathahnya kan sering
ngerti lagi donga kan wis koyo wawu sampean bayang nulisnya piye kira-kira kok iso sik kok dhuwur sik kok tengah kok disambung gawe ini Fatihah lho Fatihah lho dari Fatihah nek nulis kok iso kok dhuwur kok tengah kok balik tengah kok iso wong iso jere nek donga Tengok aja kok bisa, ya pelan utak bungkal. Dan itu kan sepele, kita sekedar harokat. Tapi kenyataan nih, apa tak gunggung, kok gue kok denger John. Kali-kali barang main rumah jaruannya kongi sore, SPY terus main gunggung, bakal gunggungan. Jadi apa menenek terus gawe terus huruf, untuk kau dari itu tulisan dari nebak no gampang jeret dari kayak perahu kapal-kapalan dari titik nongi sor nek barang kili gawe konti jadi bentuk ngoten itu harus ada ilmunya mana mati udah ngerti mau wae ngelmu nulis iku ora barang pas mesti person tulis terus juara banget karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam nabi sih ya kayak sono kayak sono nulis lain harus saja kayak sono ngono kayak sono nulis itu karena hebat kalau kadang nabi aja jadi diantara di para wali ini gue kata umi jadi Nabi Muhammad itu nabi kan umi nabi kan orang nulis orang maca umpama dihitung di temu wong bisa apa sekabi apa kanthi rumutan kono nulis jadi umpama ditemu wong bisa apa sekabi apa kanthi rumutan kono nulis temu nulis ora diperluake nek sebab hukum apa sungguh kaprah jadi nek ora bukti konggone alam ujuri tujuan hukume iku dhaif beda karo wong sing iso maca ngono maksudnya iki pepane kon di takdirin di iki kodune dawuh iki nek iso maca najano wah koyo anu korban iku apa iku nalika korban sing korban disunatno mengikuti kaya nggih niku kon dia pepane ora ono kembali jenenge yang mupik dan ngoten niku ilmu tulis itu malah nduri tegese perkara kan Al-Dar Burabi utawi werna kang kaping 4 al-mutammimat Al-Dar Burabi utawi werna kang kaping 4 saking ilmu syarq saking ulum syar'iyatul mahmudah al-mutammimatu iku kira-kira kang nyempurnake wadali kau ta mutammimat bil Qur'ani kuing dalam ilmu Al-Qur'an fainah umum ilmu Al-Qur'an yang qasim iku kebagi apa ilmu Qur'an lama marang perkara ta'alakan kegantungan apa bil ardi lawan hafal Qur'an kata alumul qiraati ka sinau boro wacan wa makharijul hurufi wa makharijul hurufi lan boro nggon matune boro hukum huruf wa ilama marang bareng ta'alakan gumantung apa bil makna kalawan manane Qur'an kata usiri wa tafsir fa ini tamada mau studi tetanggenan apa maya ta'alaku fa ini tamada mau studi tetanggenan apa maya ta'alaku bil makna aidon kelawan alat nakli ikut terkenyatas riwayat para ulama idil lughatu krono kami lughat bimujarradiha kelawan lughat latas takil iku ora bisa duweni apa lughat bihi kelawan tafsir wa ila malan marang perkaya ta'ala kan kegantungan apa mabira kami iklan beberapa hukum Quran kama rifatin nasikha kama rifatin nasihi kaya ngawuri dawuh kang nyali wal mansukilan kang dirsani wal am bilang tembung kang am wal khos lan tembung kang khos wal nas bilang nas wa dhahiran kang dhahir wa kaifiyat istimali lan pertekele ngamal wa kaifiyat istimali ba'di minhu wa kaifiyat istimal ba'dilan pertikling gunane sebagian minggu saking Quran
Malba tinggal setari setengah bahwa utawi maya ta'ala ku bihi alimmuku bahwa utawi maya ta'ala ku bihi akali alimmuku yang waladi Yusam akan disebut apa ilmu usul al-fikih karena usul fikih waya tanawal lan kulih apa usul sunnah sunnah aidot lawan meneh warna ulum syariatul mahmudati sing nomor 4 nggih warna sing 4 yaiku mutam mimat utawa kesempurnaan ilmu kang ngrupake mutamamat iki temu ilmu Quran. Kalau ilmu Quran itu kebagi marang ilmu kang gandeng karo lafate. Nggih. Kaya ngaji Quran lan makhrajul huruf. Nggih. Mulane satu ketika nalika kula ditakoni. Nggih. Tumrape wong sing tahlil dadi imam akhire. Nggih. Akhire macane salah miturut qiraat. Iku kepiye? Iku ditampa apa ora, nek ditampa apa ora iku gak urusanku, soal iku urusane Gusti Allah. Nek salah ya salah wae Mas yo sing maca niku kiai. Salah miturut aturan kira ngoten. Lah terus mikir karena sampeyan kok kan. Dengar wacanane salah kok sampeyan perintah dadi imam. Soale nek salah wong sing jamaah. Ngerti? Salah wong sing dadi jamaah iku cukup diwaca pribadi. Nek salah imam tahlil mesti dindut sakanane wong sing tahlil. Betul nggih? Wala yaudu amka. Hifdhu ma wal aliyul adil. Sampe mesti mandek karo ukarane imam sing leh maca salah kala sampean salah ora sadar sing marai salah kalau sampean mlebu dianut wong sing macane salah krana ngepenakno lagu. Lah terus piye gak roh kula wong kula gak sing lakoni kok sampean takok sing lakoni kula nggih ngoten. Nek tenan ditampa urane iku gak urusane awak dhewe. Ngerti nggih? Lan ilmu kan gandeng karo maknane kaya ilmu tafsir. Jadi pertama kali mutamimat niku kesempurnaan Quran niku sing diuji bentuk saking bentuk abdiyai kalimat pembacaane. Mulane kudu ngerti ilmu tajwid, ilmu makharijul huruf. Nggih. Nek sampeyan kan ilmu tiga ngoten lho. Nggih, luwe-luwe nek ditego biguna, nek teko biguna wae tulisane mesti ana mimik cilik ya, mesti sampeyan tau mingkem. Nggih. Nek nggih. Utawa kok tasdid. Musik gue nalika ora ditasdid sampeyan maca ora ditasdidno kan, ora didegomno kan. Jadi nek pertama urusan mutamimat niku nggih niku tentang bacaan. Sing kedua gandeng karo maknane kaya ilmu tafsir. Krana kanggo tetanggenan ilmu tafsir iku uga penukilan saking nabi lan sahabat krana melu iku ora bisa cukup kanggo tafsir Quran ana maneh ilmu kagate karo hukum Quran kaya ngaweruhi nasakh lan mansukh. Nggih. Jadi ora wong ku gak cukup peh ngerti maknane terus oleh ngartekno beda. Nggih. Harus memenuhi kriteria tertentu. Nggih. Krana wong kudu menguasai asbabun nuzuli dino ayat iki kok asale mudhun ayat iki kok pertentangan karo ayat sing liyane padahal iku mlebune nang nasakh mansukh. Oh iki dawuh iku disalini karo dawuh sing oh iki ku khas iki ku am lafal sing wis dinas karuan iki lafal kang duwe kan bertekeli gunanya sebagian saya kelakuan gak ada sebagian kan ya itu ilmu kan jadi ilmu usul fikih. Nah ilmu usul fikih itu ngenani sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Berarti ilmu usul fikih itu kaya nyumrambah tumrape hadis amal mutammimatu fil asari wal abali wa alam biswab al-Fatihah. حبيبك والخلق كلهم هو الحبيب الذي
شفاعة لكل هائل من الأول المقتحم يا حبيبي المصطفى لمقاصدنا وكلنا ويا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين